Damen nggih menika gumelaring kraton negari ing Ngamarta ya negari Ngendraprasta. Ingkang sampun pinuju lenggah para kadang Brata Pandhawa. Nampi tedhakira Rakapara nata Dwarawati Sang Prabu Bathara Kresna kalawan nata Mandura Sang Prabu Baladewa. Arsa penggalih arsa amedhar sabda menggalihaken wiwitipun tanem tuwuh utawi tetanen agung wonten ing kraton negari ing Ngamarta. Yen Kinandra saking Mandrawa kaya medharing puspita ing mangsa ketiga dawa candrané. Yaning naloga kadi langit lintang tulya anjrah sumawur kembang tapas wulan upamaneka
Nuwun semangkih Koko Prabu, Koko Prabu, Duwunawati Koko Prabu Bathara Kresna. Katuran pambagya panakrami rawuhipun wonten ing kraton negari ing Ngamarta Koko Prabu. Duh nyewang sukma mangadya ingkang pinuwih bawana langgeng singgi dhateng awraduh Yai. Nampi pamujinipun Yai Puto. Pisuwan kula nderek ngabiyantara sowan wonten ngarsa paduka Yai. Tan manggih rubeda setunggal punapa lampah kula Yai. Non inggih Koko Prabu. Langkung rumiyin kaprasajakaken lenggah langkung rumiyin Koko Prabu. Non inggih kados sampun prayogi pisuwan kula kok Yai. Menika Koko Prabu Mandura katuran pambagya panakrami rawuhipun tedhakipun Koko Prabu Mandura wonten ing kraton negari ing Ngamarta Koko Prabu Baladewa. Oh, jagat dewa Bathara. Waduh Yai. Nampi pamujinipun menika Yai Puto. Wisuwan kula ngabiyantara wonten ngarsa paduka Yai. Tan manggih rubeda setunggal punapa lampah kula mekaten Yai. Kasinggihan Koko Prabu Baladewa inggih mekaten Yai. Duh Koko Prabu menika para kadang Brata Pandhawa ing wekdal punika sampun nyawiji manunggal wonten ing kedhaton negari ing Ngamarta. Menika namung badhe utawi nenggo tedhakipun paduka Koko Prabu Bathara Kresna kalawan Koko Prabu Baladewa. Duh Yai, saderengipun kula nyuwun pangapunten Yai Punta. Yai Punta menika krantos tedhakipun utawi sowanipun pun Kakang. Menika wonten perkawis menapa? Rikala semanten kula nampi nawala saking Yai Punta. Dene ing wekdal punika boten dangu malih menika para kadang Brata Pandhawa menika badhe ngawontenaken tetanen agung. Menika sampun ngantos was-watos ateges ing wekdal punika para kadang Brata Pandhawa boten sak kuwatir sak lebeting batos Yai. Sampun ajrih menawi ing sak mangke anggenipun tetanen agung menika tanduranipun para kawula sami gagal wigar tanpa karya datan antuk karya amit sewu Yai wonten ing negari Ngamarta menika sampun dipun rawuhi dayaning pusaka menika waget damel sarana ngrembakanipun tetanen utawi tetanduran wekdal punika Yai. Lah ing wekdal punika Koko Prabu Baladewa sampun prapta wonten ing ngarsanipun Yai Punta kalawan Rakabara ing wekdal punika ugi sampun badhe hanyekseni anggenipun Yai Punta sakadang badhe ngawontenaken tetanen agung. Kula badhe matur nanging atur kula ing samangke pinanggih lepat kula nyuwun samudra pangaksami nggih Yai Punta. Meraina semu banglang haruna kadinetraning Anggorapuh sabdaning kukila rining kangkani goro sageter lawan dini dunganinggung Iduh Prabu lajeng pangandikanipun Koko Prabu Bathara Kresna kadosa pundi ing wekdal punika para kadang Brata Pandhawa menika hangrerantu rawuh paduka
Koko Prabu. Wah, tresno kakangku. Ayo enggal ngendika wasranane apa anggone engko bisa lestari para kadang Brata Pandhawa bakal nganakake tetanen agung Kresna kakangku. Duh, Kyai. Pun kakang badhe tumuli matur dumateng Kyai Punta sakadang bilih ing sak mangke kula nyuwun lilane penggalih paduka Koko Prabu Baladewa. Nyuwun kelinanipun pusaka Mandura inggih menika senjata nenggala menika dados nyarat sarana anggenipun Yayi Prabu Puntadewa sakadang menika badhe ngawontenaken tetanen agung Yai. Noninggih Koko Prabu lajeng kadosa pundi ingkang sepisan menika sarananipun inggih menika pananemipun Dukul Sewu wonten ing Pasabinan negari ing Ngamarta kedah ginakaken inggih menika senjata Kyai Nenggala Yai. Ingkang angka kalih menika sarananipun menika kedah nyuwun malih lilanipun Koko Prabu Mandura wujudipun inggih menika Kyai Alugara kinarya panumbu ing asil tetanen mekaten Yai. Noninggih Koko Prabu lan ingkang angka 3 syarat sarananipun menika Dimas Werkudara menika kedah inggih menika nggawe bendungan utawa nggawe tambak wonten ing Kali Jamuna kinarya ing sakmangke pangilening tetanduran ya Dukut Sewu kang mapan ana ing Pasabinan gawe bendungan utawa tambak ana ing Kali Jamuna mekaten Yai. Kasinggihan Koko Prabu. Oh ya, aku mung keri manut kowe tak gawene tambak ana ing Kali Jamuna lan syarat sarana ingkang pungkasan inggih menika srana kang dadekaken sawijining perkara inggih menika tetanduran menika bisa ngrembaka menika gumantung saking pengajap utawi pangujug pandungane Kakang Semar Badranaya. Lah menawi Kakang Semar Badranaya ing sakmangke menika sampun anggadhahi pengajap pengujug kula mestekaken para kadang Brata Pandhawa bisa lestari anggenipun badhe ngawontenaken tetani agung menika ingkang dados atur kula Yai. Noninggih Koko Prabu lajeng kersanipun kadosa pundi Dimas Werkudara. Wah, menapa metu njaba gawe tambak ana ing sandhuwuring Kali Jamuna Dimas. Yo. Tak gawe tambak menawa bendungan. Yayi Punta, kula nuwun paringan dawuh Koko Prabu. Monggo sesarengan kaliyan kula. Sesarengan kaliyan kula namur kaliyan para kawula negara ing Ngamarta sumrambahing para kawula. Menika badhe kawiwitan tetanen agung. Mugi-mugi Gusti paring ijabah nggih Yayi. Noninggih Koko Prabu. Koko Prabu Baladewa. Wah, ana apa Yai? Monggo sesarengan kaliyan kula medal jawi ing sakmangke menika kula pestekaken boten gampil anggenipun badhe ngawontenaken tetanen agung. Terus karepmu menika kathah sambi kala lho, Koko Prabu. Ya wis. Yen ngono keterangan aku mung manut karo kowe, Kaki Semar. Wonten napa sinuwun? Ayo metu kon jaba melu nyekseni Kakang Semar tak dawuhi ya kuwi dadi pengajap kirim donga muga-muga slamet sak kabehane kali nggih. Monggo kula dherekaken Kanjeng Dwaji.
surunggung kara anyemborong salirani ora tandya teka mangono kandhek Sang Werkudara wonten ing madyaning wana ing kono gadah sedya inggih menika bendung Kali Jamuna sedyaning kayun damel tambak elok ing kahanan Sang Harya Werkudara hanggadahi kasinungan kasekten angsal daya saking tunggal bayu sigra matek aji pameling sakedheping netra sumorot saking Jumantara kebat kaya kilat kesit pindha tatit lumiatira senggana Anuman wis kelakon tumeka ora ing ngarepanku iya mengkono Di siadi matek aji daya pameling ya iki aku wis kelakon tumeka ora ing ngarepanmu iki siadi lah kok ngundang karo kakangmu duwe sedya apa aku nampa dawuh saka Kresna kakangku ing wektu dina iki aku kudu bendung Kali Jamuna wektu dina iki aku bakal gawe tambak ana ing Kali Jamuna sarana anggone para kadang Brata Pandhawa bakal mileni tetanduran bakal nganakake tetanen agung mula tak jaluk gawemu Hanuman kakangku tulung gawekno tambak ana ing sanduring Kali Jamuna ya lengkap tak gawene tambak ana ing Kali Jamuna Yo, teko mangkono. Sampun kalamah ketrimah penjangkanipun Raden Werkudara. Anggenipun bendung Kali Jamuna sampun paripurna. Menika wonten tambak wonten ing sakninggiling Kali Jamuna. Sampun kalampah para kadang Brata Pandhawa ngawontenaken tetanen agung wonten ing madyaning pasabinan. Nata ngamarta anamur marang kawula ngawontenaken tetanduran. Wonten ing pasabinan praja negari Ngamarta eling-eling pananeme Dukut Sewu sanggya para kawula antuk daya dayaning pusaka Kyai Nenggala lan Alugara. Satemah ngrembaka sageta Dukut Sewu tukul tuwuh awah tetanduranipun gemah ripah loh jinawi
ijo royo-royo tenanduranipun. Kocapa? Ingkang rikala semana. Ingkang rikala semana kautus dening Putut Jantaka. Para ama-ama tetanen tikus jinada sakwadyabala. Ngrisak tetanduran wonten ing pasabinan kraton negari Ngamarta kanthi laku dedemitan. Geger para kawula negara Ngamarta kaget kagoro kawekasan candrani. Wah. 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 Jadi adikku Jeleng Kartika utawa Wraha Kartika napa Kakang iki awake dhewe sak wadyabala wis kelakon jemujug ana ing kraton negara Ngamarta iki galuh kok amatna sisih wetan sisih kulon kae ijo royo-royo tetuwan iki para kadang Brata Pandhawa wis kaleksanan anggone nganakake tetanen agung. Wah, iki awake dhewe nampa gawean sing ora enteng kudu ngrusak tatanan ingkang wis dumadi tetanen ana ing kraton negara Ngamarta. Ayo para wadyabala kula. Ayo iki laku dedemitan rusak tatanan agung negara Ngamarta. Ayo rusak. Ayo rusak. Ayo rusak, ayo dirusak, ayo dirusak. Wah, ayo dirusak, ayo. Ayo waktu dirusak, ayo dirusak. Wah, ayo, waktu dirusak. Wah, iki Petruk karo Bagong. Nggih sinuwun. Lah kok mlayu kaya kami gilanen. Kowe napa, Petruk? Wah, niki jenengan prisa mesti geger siar-siar sinuwun. Geger kepiye, Petruk? Wah, menika para kawula sampun kaleksanan kasembadan anggenipun menika tanem tuwuh dukut sewu menika tak ngrembaka. Anggenipun ngrembaka menika sampun awoh. Menika meh panen sinuwun. Oh mengkono Petruk. Nggih. Lah menika mboten kanyono-nyono. Lah kok saking katebian menika wonten ingkang kumawani ngrisak tatanan utawa tetanen agung ingkang dumadi wonten ing kraton negari ing Ngamarta. Lah kawontenan menika cobi kula sumanggaaken dhumateng paduka sinuwun. Coba dipriksa menika wonten menapa. Lah kok risak gagal wigar tanpa karya. Oh iya. Coba tak titi priksa nganggo kaca kaesan. Yo.
Oh, Gong, ana apa kae kok ampem napa iya tak cilikane. Hmm. Oh iya. Oh yes, oh yes. Ambine Bagong elek banget. Petro, Nun. Bapakmu kon rene. Ayo, iki nek ora bapakmu sing maju ning Surabakah ana ing tetanen kae, wah ora ono sing bisa ngundur ki Petro. Nggih. Wah, kebablasan. Oh nggih. Mripat nek wis tuwa ora ngawasake. Wong cetha bendarane nang kene lah kok malah bablas bae len aku, Pak. Ah, kula niku nek pun esuk ngenten iki jan selakar kepengin ndek wis. Aja ngono kuwi Kakang Semar dirampungke luwih dhisik nggih. Wah. Wonten nomplong sinuwun. Ngandel apa ora? Angger omong kok mripate merem ngono kae mesti tekan ngendi. Wah, ngapunten, Pak. Wonten napa sinuwun kae? Halo. Para kawula anggone tanem tuwuh ana sing rusak kae gagal wigar tanpa karya. Kae nek ora Kakang Semar Badranaya sing maju ana ing tetanen kae, wah iki ora ana sing bisa gawe tentreming para kawula. Nggih. Ing Semare Goden Prayitna. Wah. Menika menawi boten kula sing maju, wah. Boten wonten ingkang saged nrenggalangi. Wah, kula sing maju dhewe. Tandya teka mangkono. Duka Nyayah Sinipi Ki Lurah Semar Badranaya. Ngengingi dukun sewu gagal wigar tanpa karya awit laku dedemitan para wadyabala bajul barat. Tandya teka mangkono. Ki Lurah Semar Badranaya sigra ngasta tumbak ingkang awujud Pencok-sari. Yen sebretaken saking astanira plak kanigara para ama sirna margalayu padha sanalika. Wah. Pusakaku Pencok-sari, Pak. Wah. Loh, anak-anakku dosen margalayu ya. What? Wah. Ayo. Oh, rasakno kowe.
omo tikus wereng kae malah ana celenge barang lah kok ngamuk punggung mangani jagung mangani palawija lan saturune wah kena pusakaku ya kuwi tombak pencak sari mudhar kowe iki jeh ana sampe kala kene ora tak sapu barat kae nek ora tak gumbala geni wah wadya bala ama ganggu gawe karo buyut putu anak-anakku sing mapan ning lamuk wah gumbala geni ya iki lah iki iki biang keroke iki mesti lah iki yahene lah kok ana wong wedok ngamuk punggung iki Tri Rahayu apa ya aku Tri Rahayu kaki wah Durga kowe arep napa Durga iki anak buahmu jin setan peripayangan wis tumpes tapis Sirna Margalayu kabeh ayo kowe arep napa yen kowe ora ana tantrimane ayo iki Semar Badranaya tandingmu yo aku njaluk pangapura yo kaki wis kowe wis kapok tenan yen kowe wis kapok ayo jin setan peripayangan jaken bali kabeh digiring bali kabeh para bajul barat aja nganti kowe ganggu gawe karo buyut putu anak-anakku sing mapan ana ing lamuk kene yen isih ting glibet ning ngarepanku wah tak gumbala geni ya tak giringe bali kabeh kaki tak giringe bali kabeh ya kaki wah ayo wah oh ana satria gedhe dhuwur wah Werkudara kowe sapa kowe takon karo aku Prabu Sayonara marilah kita pulang mari kita pulang bersama wah aku Prabu Sasra Hambara bakal nyuwun ngambil pusaka Sekar Cangkok Wijaya Kusuma Duka wah waduh wah Asmat Tandya teko mangkono. Duka nyayasinipi Raden Werkudara. Ngingetke Prabu Sasra Hambara kaya ngingetke singgat betatung ngenirong untar-untar. Kersanirong galih sigra ngingis kuku Pancanaka. Tumancep wonten ing jajanira plak kanigara gemeblak ing Gantala Sirna Margalayu. Saksirnane Prabu Sasra Hambara tansah ayom ayem tata titi kalawan tentrem bumi lamuk. Waduh Nyana Werkudara. Wah!
isih ana panunggalan sing bakal ganggu gawe karo buyut putu anak-anakku sing mapan ana ing lamuk sapu arep bundang kamu ciwi-ciwi. Menika sampun paripurna alias paripurna sinuwun ya Kakang Semar. Kanthi lampahan nggih menika Pandhawa tani. Menika mugi-mugi rakendayani dumateng buyut putu anak-anak kula ingkang mapan ingkang lenggah wonten ing bumi lamuk menika sinuwun. Iya, aku melu nyekseni ya Kakang Semar. Nggih, Pak. Mantram kula ingkang pungkasan sak paripurnaning pahargyan sak lengseripun kula sak rencang mugi-mugi kaseksen menika simbah cikal bakal ingkang lenggah wonten ing bumi lamuk panyuwun kula mugi-mugi keluarga wonten ing lamuk menika tansah ayom ayem tata titi kalawan tentrem sinuwun ya aku melu nyekseni ya Kakang nggih menika kula boyong barokahipun sak wangsul saking mriki kagem kula ilang siji sesuk tukul meneh ilang siji sesuk tukul akeh mekaten sinuwun iya aku melu nyekseni ya Kakang nggih lan kula boyong barokahipun sak rencang ing sak mangke simbah cikal bakal ngampang-ampangi dumateng lampah kula sak rencang nyuwun pamit mugi-mugi sak mangke waget dumugi griya boten wonten alangan setunggal menapa sinuwun iya amin aku melu nyekseni ya Kakang nggih gandeng sampun paripurna kok tak gawe pantun luwih dhisik pantun apa Pak seperti biasa beli duku di Surodadi bila ada waktu kita bisa bertemu kembali. Akhirus salam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aum Swasti, Namo Buddhaya, salam rahayu, salam karahayon. Rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi.
Perwasa maton luhur rambut daya